Ngerti jolo? Jolo golek iwak kayak ngene ya. Oke, jaring. Nah, jolo niki ana tali-tali dianyam-dianyam, itu Wali Songo. Ya, Wali Songo. Nah, pusat jalannya itu adalah Syekh Maulana Malik Ibrahim. Ya, terus Wali Songo ini dari Sunan Ampel, Sunan Giri, sak piturute nganti Kanjeng Sunan Kalijogo, Syekh Siti Jenar, Gunung Jati, sak Muria sak piturute, derajat sak piturute. Nah, sing nyekel pangkal jolo iki Syekh Subakir. Kira-kira ngono ya. Jadi sing enak iki Syekh Subakir ku Sunan Kalijogo garing ngerambah. Termasuk semua masyarakat di sekitar Gunung Merapi itu yang mengislamkan adalah muridnya Sunan Kalijogo dari daerah Bantul Selatan, yaitu Ki Ageng Mangir, yang dipersyaratkan untuk menerima Ki Ageng Mangir menjadi muridnya Sunan Kalijogo, kowe kudu ngubengi Merapi. Terus akhirnya ada mitos yang namanya Nogo Baru Kelinting. Itu artinya dia menyebarkan Islam sampai mengelilingi Merapi, baru diterima menjadi murid. Jadi zaman biyen iki urung murid, urung dadi murid, urung dadi santri wis ngislamke wong semono kae. Saiki yo oke ustaz sing marake wong wegah Islam. Kan gitu. Jadi bandingkan dengan hebatnya bapak-bapak itu dulu. Oke. Numbali itu apa? Numbali itu artinya teman-teman sekalian, kita ini hidup di bumi tidak hanya dengan sesama manusia dan binatang dan pohon. Kita ini juga punya saudara-saudara makhluk yang lain. Malaikat juga berseliweran di sini. Jin, setan, iblis berseliweran di sini. Nah, Pulau Jawa ini adalah daerah favoritnya iblis. Karena apa? Dulu ketika Nabi Adam mau dibikin, itu carinya tanah itu di Pulau Jawa. Ngerti tanah. Ojo takon kok ngerti cak? Rasa ngomong ngono kuwi. Angger apik gawenen ben iso dadi energi hidup itu ya. Karena iblis itu malaikat yang paling senior, yang paling taat kepada Allah. Kemudian oleh Allah diberi privilege, kono dolano, kowe wis kesel, wis suwe banget beribu-ribu tahun kamu menyembah aku, kemudian dikasih kesempatan bertamasya. Jadi dari langit ketujuh, Syekh Kanzul Jannah yang kelak menjadi iblis itu dikongkon mudhun nang tingkat 6 1000 tahun, tingkat 5 1000 tahun, 4, 3, 2, 1. Di bumi ini iblis tekan kene manggon di Pulau Jawa, bikin kerajaan siluman, terus ora gelem bali nang langit itu. Kuwi ceritane. Saking penake Pulau Jawa, gethuke akeh, jaine akeh, gitu. Itu sebelum ada Adam. Ya. Nah, ketika kemudian Allah berinisiatif untuk ini ja'ilun fil ardi khalifah, aku akan menciptakan khalifah di bumi, tidak di planet lain. Ya. Maka yang tidak setuju iblis. Ayo penak-penak ning kene arep ana raja anyar. Nah, maka iblis membantah, untuk apa kamu ciptakan manusia yang kerjanya toh menumpahkan darah dan merusak bumi. Itu ceritanya. Maka kemudian si Syekh malaikat senior ini, seniornya Jibril alaihissalam loh ya. Dia malaikat yang paling dahsyat ya. Dia bendaharawan surga yang paling dermawan di seluruh masyarakat surga, membantah karepe Gusti Allah gawe Adam kuwi, akhirnya di ibliske karo Gusti Allah. Dari cahaya dijadikan api. Gitu ya kira-kira ya. Ini tak dongeng iki ya. Dongeng sebelum tidur ya. Oke. Tapi ya masa Gusti Allah dibantah. Allah tetap menjalankan kemauannya, terus akhirnya, Bril, ayo golek lemah kowe. Jibril dikon golek lemah nang golek lempung. Nah, saya tidak bisa memastikan apakah itu di Magelang lempungnya, apa di Kebumen, apa di Blora, apa di Jombang. Sebagai orang Jombang ya aku ya Jombang, gue mesti kan itu kan. Ini pokoknya jebuk ning tanah Jawa. Ya. Ini untuk melatar belakangi supaya Anda paham saya sebagai. Tapi sampai di sini malaikat Jibril dilawan oleh iblis. Dan karena memang kalah senior, Jibril kalah. Balik nang langit itu, Mikael balik, Israfil balik, garis siji. Tokohnya Allah Yang malaikat yang paling utama yaitu Izrail. Ada malaikat yang lain nih kalah sekti karo liyali, karo sing papat kuwi. Nah, Izrail kongkon terakhir, kongkon jupuk lempung dinggo gawe tapel atau patungnya Adam alaihissalam itu. Nah, karena pengalamannya Jibril yang gagal, Mikael gagal, Israfil, Izrail berpikir, iki iblis iki nek aku duel urung karuan menang. Kudu nganggo strategi aku. Kudu tak hapusi cah iki, gitu kan? Akhirnya malaikat Izrail datang ke sini dengan seorang intel. Intel itu namanya malaikat Salim. Ngono ceritane. Kira rasah takon ya. Wis pokoke ngono kuwi ya. Malaikat Salim. Lim, gitu. Ya dan siap, gitu kan? Engko aku nek pas duel karo iblis, kowe ndlesepo nang alas golek lemah, kowe begitu entuk lemah lempung dienggo gawe Adam kuwi mabura. Engko nek kowe mabur entuk 500 meter, sweet sweet. Gitu. Akhirnya begitu Salim dapat terus sweet, terus akhirnya si Izrail meninggalkan si iblis. Iblisnya kan disandera untuk berperang sehingga tidak tahu kalau ada malaikat Salim yang ambil lempung. Wes akhirnya kapusan, Salim dan Izrail balik ke surga. Di sana terus bikin tapel Adam yang modelnya seperti Allah sendiri. Jadi kita adalah miniatur Allah sing cilik-cilik menurut ceritanya. Itulah sebabnya maka karena Izrail yang berjasa mendapatkan lempung, ya, maka dialah yang juga berjasa untuk mengambil nyawa kita. Hak dan kewajiban toh. Dia punya saham, maka dia juga mendapatkan pendapatan, yaitu njupuk nyawamu kan gitu. Jadi ya ceritanya ya. Neng kowe ora usah semelang bab malaikat, sebab ustadz-ustadz sudah mengatakan bahwa rumah yang ada anjingnya tidak dimasuki oleh malaikat. Kan begitu kata ustadz-ustadz ya. Maka caranya berumur panjang adalah ngingu kirik neng omahmu dhewe. Izrail teko ra sida. Wah, ana kirike. Ning suwe-suwe dadi kirik dhewe kowe ya. Ya, tak terusin. Nah, tidak begitu aja iblis menyerah, baru dihapusi oleh Izrail sama malaikat Salim, dia meneruskan kekuasaannya di bumi sampai hari ini. Nah, tadi saya minta SM, saya WA tadi. Aku njaluk daftare lelembut sing di Tidar dan sekitarnya. Terus aku di WA. Lho tenan iki aku. Njaluk lima mergo setelah mendengarkan pidatonya bapak-bapak. Jadi ada raja-raja atau kepala-kepala perdikan jin di berbagai tempat di Pulau Jawa. Kita cukup ini sing bagian kene wae. Di Gunung Tidar dikuasai oleh Ki Kolo Sekti. Di Gunung Sindoro Mbah Maduretno. Di Gunung Sumbing Jolo Lelo. Di Gunung Mumrungan Sidomukti, Gunung Merbabu Tropo, Gunung Kombang Bangsan, Gunung Kolir Prabu Yekso, dan Gunung Kendeng Aji Tipo. Iki dawa, ning pokoke tak waca iki sing daerah kene. Jadi ini kalau di sini berarti urusannya adalah Ki Kolo Sekti. Jadi Syekh Subakir datang itu pertama yang dia duel adalah melawan Ki Kolo Sekti. Nah ya, jadi kowe saiki nek ana wedi kowe kondo aku putune Syekh Subakir lho, mlayu to. Soalnya biyen Kolo Sekti kalah karo Syekh Subakir. Kira rasah takon kok ngerti, Cak. Wis pemenengo cangkemmu ngono kuwi. Iya. Nanti di Pecangaan, di Pati, di Rembang, di Pekalongan, di sampai ke Krakatau, sampai Banyuwangi, semua ada kepala-kepala tanah perdikan jin. Oleh karena itu Sunan Kalijogo ketika peralihan dari Mojopahit ke Demak itu juga membagi anaknya Brawijaya kelima yang sebanyak 117 orang dibagi untuk menandingi raja-raja jin di banyak tempat. Jadi Anda semua dari Kebumen, Wonosobo, Purworejo, Kutoarjo, Gunung Kidul, Bantul, sampai Kalimantan Selatan, sampai Bali itu semua bersaudara karena Anda adalah turunannya Prabu Brawijaya V. Mulane gampang seduluran mergo kowe janjane satu darah dengan kita semua. Ya, nah, begitulah Syekh Subakir. Jadi dia yang pertama beresin urusan dengan anak buahnya iblis di sini. Gitu ya. Jelas ya, Bi ya? Jelas ya? Nah, maka sesi Bagir ini sangat penting. Maka Magelang ini jadi paling tua di dalam kelahiran Islam di Pulau Jawa. Nah, itu harus menjadi watak dan keberadaban di dalam kesadaran kita masing-masing. Kowe kudu bangga, kowe kudu luwih sekti timbangane wong sing di luar Tidar. Gitu loh. Mergo Tidar iki pancen sing nyekel jolo, pusat jalannya Pulau Jawa. Kan gitu. Oke, kedua. Syekh Subakir ngono ya, oke kira-kira ya. Dan itu serius, Syekh Subakir serius. Nek neng liya-liyane itu kan neng jalur-jalur tali jala saja. Misalnya nek neng Merapi ana Mbah Petro, ana Kiai Gringsing. Syekh Subakir ya sok rono, gitu ya. Terus ada Pangeran Patmo, ya. Karena saya urusan kalau sama Merapi, saya urusan. Gitu ya. Ketika Merapi meletus 2010, saya juga keliling sampai ke sini untuk melihat, sampai ke Mungkid, sampai kan kena waktu itu ya semua ya. Jadi saya datang ke semua tempat itu, kemudian saya naik ke Merapi untuk mencoba bernegosiasi agar supaya jangan erupsi lagi. Dan saya nekat, janjane ya ora mudeng aku ini, pokoknya aku duwe karep ngono, aku munggah sampai ke 2 km di bawah puncak. Nek Mbah Marijan itu 12 km di bawah puncak. Saya alhamdulillah naik sampai ke 2 km itu di saat-saat di hari-hari erupsi. Jadi uber-uberan karo wedhus gembel kae. Tadi aku karo wedhus gembel guyon kae. Iya, aku ngene. Ayo, ayo. Aku mlayu meneh, teko meneh, aku wis ning kene gitu kan. Pokoke seneng aku cupritan lah gitu. Oh, urip iki kudu gembira lek kowe aja serem-serem ya. Kudu serem-serem gitu. Oke. Nah, sekarang ini kalau diterusin banyak banyak bahan-bahannya, tapi intinya seperti itu. Jadi eling ya kalau sekti ya, kalau sekti. Kok di Jogja ada sendiri, Bantul ada sendiri, Parangtritis, Parangkusumo, Parangdok kuwi ana dhewe, ya. Parangdok ana dhewe sak piturute. Jombang, nek Jombang rada jinis iki. Mergo penduduk jin rodoan ya. Mulai do aneh-aneh kan Jombang kaya to. Gombloh Jombang, Asmuni Jombang, Cak Nur, Gus Dur Jombang, wis wong edan-edan saka Jombang, Ponari, Rian, Jombang kabeh sing ora edan. Oke, kemudian Kawah Condrodimukha. Ini tolong tolong disadari dalam konteks peradaban. Lho, nek ngomong Kawah Condrodimukha berarti inilah kawah di Tidar, itulah tempat di mana Gatot Kaca ditempa. Loh, berarti piye to jane? Nah, ini kudu duwe argumentasi sejarah, Pak. Saking ini, fakta pertama. Kowe ngobrol karo tukang becak, karo wong tambal ban, ngobrol wong macul, ngobrol karo kuli pasar, ngobrol karo sapa wong cilik sak Jawa. Ngerti Gatot Kaca ora? Rata-rata ngerti. Puntadewa ngerti, Pandhawa Lima ngerti, Kurawa Pandhawa ngerti kabeh ya ora? Lumayan ngerti kabeh. Jadi wayang itu kalau dia dipertunjukkan itu orang datang itu bukan orang nonton, bukan untuk mendengar ceritanya. Mereka sudah tahu ceritanya. Mereka datang itu untuk menyaksikan peradabannya di dalam diri mereka masing-masing. Wong wis ngerti kok engko endinge ngene. Ngerti ta wisan? Nah, jadi nonton wayang ora kaya nonton band, ora kaya nonton dangdut. Nonton wayang itu hanya untuk meneguhkan rasa peradaban kita di dalam diri kita. Nah, wong Jawa meskipun wayang menurun ya frekuensinya pertunjukan wayang, tetapi ya nek ketoprak wis rada mati ya, ludruk rada mati. Ning wayang kan tetep. Sekarang dalang kan ini adiknya Mas Bayu ini yang di belakang saya itu juga dalang Seno ya. Dan itu laris juga. Di Maiyah juga, Maiyah di Rembang itu seorang dalang juga yang mimpin. Mas apa? Mas Sigit ya. Dalang-dalang tidak pernah mati. Kita cemas tidak ada lagi yang mau dalang. Tiba-tiba di Jakarta ada anak kecil iso dalang. Kuwi ning Jakarta. Oh, aja Semelang pokoknya. Syekh Subakir wis jolo gitu ya, gitu ya. Jadi tetap akan berlangsung. Nah, nek dibanding wong India, kan katanya wayang itu kan yang dipentaskan Mahabharata dan Rama. Berarti kan jari ini dari India, Empu Walmiki ya toh, di India. Tapi nek kowe dolan nang India, sangat sedikit orang yang ngerti wayang. Yang ngerti Puntadewa, Gatotkaca, Arjuna, Drestarata, Sengkuni sangat sedikit dibanding kita. Kita rata-rata ngerti. Orang kita main krungu-krungu gitu ya, yang ngerti. Bahkan idola kita kan ono sing idolane Gatotkaca, Bima, Puntadewa, Gareng, Petruk sak piturute, gitu. Antasena, Antareja, Gatotkaca sak piturute, Wisanggeni. Di Solo, di tempat Mbah Pak Dipur, masjidnya jenenge Masjid Wisanggeni. Nah, kuwi main-main Jawa ana masjid kok Wisanggeni, gitu. Padahal Wisanggeni itu sebenarnya adalah padanan dari wasiun ghaniyun. Nah, kalah nek karo wong Jawa. Ketoke Jawa bul begitu ditodong kok ora Arab. Lho, niki Arab kok. Wasiun ghaniyun kok ngono ta. Kok Semar? Lho, niki samar, buah kebenaran, buah kebaikan. Kok Petruk? Lah nggih. Fatruk, kudu diadoi larangan-larangan gitu. Kok Bagong? Ah, Bagong, aja sombong uripmu. Kok Gareng? Ghairon. Macam-macam wong Jawa ya oleh apa golek alasan. Apa meneh Madura? Wes, apa wae. Kabeh malaikat sing ngadili kalah karo wong Madura. Itu ya. Wes pokoke kalah nek karo akale wong Madura. Dadi wong Madura ora ono sing mlebu swarga. Sorry. Ora ono sing pengin mlebu swarga. Mergo kowe engko mlebu swarga jebul ning kono wis akeh wong dodol sate Madura. Mulane ora perlu pengen mlebu swarga. Oke. Kuwi guyon ning ya tenanan. Oke. Di India enggak sepopuler itu loh Mahabharata dan Ramayana, kok di sini sangat populer. Janjane kuwi Pendawa Brontoyuda Padang Kurusetra iki ning India apa ning kene to? Nek ndelok saiki ning kene iki do ngerti kabeh, gek-gek kuwi ning kene mbiyen. Gek-gek kuwi biyen ini sebuah negara Sundaland, Atlantis dari India sampai Timor, sampai Sumba Sumbawa, satu pulau besar yang namanya Atlantis, ya. Terus kalau di daerah barat disebut Sundaland, ya. Itu pusat pemerintahannya Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah. Terus ada provinsi di daerah barat yang namanya India itu sing nggone wong pinter nulis, nggone sastrawan, seniman, penari ngono kuwi. Jadi raja kita di sini menyuruh penulis dari provinsi India sana untuk kemudian menghasilkan Ramayana dan Mahabharata. Apa yang ditulis? Semua kejadian yang di Pulau Jawa. Waktu itu Pulau Jawa masih nyambung karo Sumatera, karo Sri Lanka sak piturute, ngono ya. Jadi Puntadewa mbahmu dhewe. Wong India mung nulis, mung sebagian nyatet kok, notulen kok kayak gitu. Bahane apa, Cak? Ayo ora ngerti, pokoke aku ngomong ngono kuwi ya. Wong kowe mbuktekke ora ya ora iso. Kowe ora usah njaluk aku mbuktekke iya, wong untuk tidak ya ndak ada buktinya, untuk iya ya tidak ada buktinya, mending iya wae. Wong ben gedhekke atine awake dhewe. Buktine Kawah Candradimuka ning kene kok. Lah terus piye le jawab? Kok ning kene? Nah, dulu pusat kerajaannya di daerah Kediri. Bahkan ketika itu kita sudah punya hubungan dengan makhluk-makhluk lain di planet-planet lain, dengan alien, dengan ET, gitu. Apa? Kayak itu IT, dengan UFO, UFO kayak kita sudah punya pesawat ruang angkasa. Dan daerah kita sangat luas, hampir sepertiga dunia. Nah, Padang Kurusetranya itu daerah Kedu. No. Aku ora iso ngomong iya tenanan, ning kowe ora iso ngomong ora tenanan to ya. Padha-padha ora, padha-padha iya, padha-padha ora ngertine, aku mending iya ngono wae. Kenapa? Loh, kalau enggak, gimana dong asal-usulnya kok di Tidar ada Kawah Candradimuka? Gimana alasannya? Kalau saya pakai alasan itu tadi, memang dulu di sini kok kejadiannya Brontoyudo ini daerah Magelang, Kedu, Kedu tau sini Pak ya? Kedu ya sini. Ya ini di sini dulu Kurusetra itu. Tempat perang Bratayuda itu di sini. Gitu loh. Ojo njur kuwe ngarani nek sing ning buku sejarah kuwi mesti bener, kuwi lak ning jarine sejarah. Aku ya iso gawe jaremu barang, jarine sapa meneh ya kuwi mung versi kok, padha-padha versi. Sapa sing ngarani Gajah Mada lemu kae? Ayo, kok iso kuwi Gajah Mada? Sapa sing ngarani, kok ngerti kowe? Terus itu dianggap kebenaran sejarah, jare sapa? Kuwi lak sak ketemune reca ning Trowulan dijupuk diaku Gajah Mada to kuwi. Mergo sing njupuk kuwi raine meh padha karo Gajah Mada kuwi. Nek kowe ndelok pelukis ya, Mas, kalau ada pelukis sing kaya kowe iki, kowe ngelukis, nek kowe ngelukis wong mesti kaya kowe dhewe. Itu cirinya kesenian. Jadi seorang itu punya subjektivitas untuk melihat sesuatu berdasarkan acuan dirinya sendiri gitu loh. Jadi ketika beliau sejarawan terkenal itu melihat patung-patung, sing dipilih sing kaya dheke iki sing diaku Gajah Mada. Terus Gajah Mada ya asline dhuwur, kuru. Kok ngerti, Cak? Lah ya padha-padha ora ngerti nih kok tahu. Jadi kowe aja sok ngerti, wong aku ya ora sok ngerti, mung gari kowe milih endi. Mung gari kowe milih endi sing manfaat nggo uripmu, aku mung ngono kuwi tok kok. Tadi malam di Bantul ada yang tanya, Sayyidina Ali ketika duel, kemudian musuhnya ngeledak, dia tinggal membunuh tapi diidoni karo musuhnya njur ra sida dipateni. Tapi ada buku lain mengatakan Kanjeng Nabi sapa? Sayyidina Ali mateni. Sing bener sing dicak mateni apa ora mateni? Lah sing apik sing endi ngono aku jawabane. Nek sing apik kanggomu ora mateni ya gawe sing ora mateni. Nek sing apik mateni kanggomu ya gawe sing mateni. Padha-padha ora ngertine, urung ana CCTV ya. Iya pekok doan iki ya. Ora ana handphone, ora ana video, ora ana streaming, ora ana mbak kok kowe njaluk sing tane piye? Ya tapi hadis-hadis beratus-ratus ribu direkam apa piye? Apa Abu Hurairah nang ndi nggo rekaman? Rasulullah ngomong ngene. Itu semua versi. Maka jangan tergantung kebenaran sejarah, tapi apa manfaat sejarah yang kamu dengar itu untuk kebaikanmu gitu dok. Nek kowe nututi benere piye tetep ra iso, padha-padha ra iso. Kanjeng Nabi dhuwure berapa meter? Orang ngerti aku. Orang ngerti. Mulane aku mau takon anake Bung Karno piro jajal nek iso njawab. Rasa Kanjeng Nabi sing cedhak-cedhak iki ora ngerti. Bapake Bung Karno jenenge sapa jajal nek ana sing ngerti. Bapake Pak Harto jajal nek ana sing ngerti. Wong kuwi sing wingi-wingi ya ora ngerti. Reformasi iki piye to jane kowe ya ora ngerti. Wong 5 kae sapa, wong 9 kae sapa, kudune reformasi iki Pak Harto mudhun ganti Habibie, Pak Harto mudhun DPR bubar, MPR bubar, kabinet bubar, gawe anyar sing jenenge reformasi. Yang mana? Kalian juga tidak riset kok. Saya pelaku sejarah, kalian tidak pernah tanya kok. Jane reformasi iki karepe biyen konsepe ngene. Makanya 4 Sumpah Soeharto mau kira-kira ngerti ora apa 4 Sumpah Soeharto iki? Jadi teman sekalian, jangan mengandalkan kebenaran karena Anda tidak bisa mengejar kebenaran itu. Yang penting seberapapun kamu dapat seserpi kebenaran, asal itu menjadi bahan untuk berbuat baik, menyayangi orang, menyelamatkan keadaan, membangun peradaban bersama. Ketidaktahuan tidak ada masalah. Pengetahuan tidak bisa menjadi bekal untuk masuk surga. Yang bisa menjadi bekal untuk masuk surga adalah amal soleh kita, kebaikan kita, akhlak kita. Jelas ya, Mas ya? Oke, jadi dua hal mengenai Syekh Subakir, kemudian Kamal Jalaluddin Muka. Kalau saya begitu, memang di sini kok. Memang di sini kok dulu. Gitu loh. Ahli sejarah kok ngendi ya ora iso mbuktekke. Ngomong ora ya ora iso. Kowe ya rasa nagih aku ngomong iya. Wong padha-padha kowe ya ora iso nentokke aku ya ora iso nentokke kok gitu loh. Jadi kita itu keliru sikap. Sok golek kebenaran, sing bener jane piye? Ya padha-padha ora ngerti ning. Kanjeng Nabi kowe lak ngertine saka aku kamare ukurane piro? 4,80 meter kali 4,62 meter, krungune saka aku. Nek tak hapusi piye kowe? Ayo piye? Jane kamare sepiro wae ya ora apa-apa to. Kemarin semalam saya tanya, coba Rasulullah hidup berkeluarga dengan berapa istri? Serumah lho ya. Wong kamare mung 4 meter kali 4 meter kok, mosok bojone 9 gak dicendel ki ning endi? Yo leng gilir piye? 9 kok sak kamar iki lho. Siji dhuwur lemari. Siji dicepetke meja. Piye kuwi? Tidak masuk akal Rasulullah punya istri banyak itu tidak masuk akal bagi saya. Ya, kalau Rasulullah menyelamatkan martabat seorang wanita, melakukan strategi budaya supaya tidak ada perbudakan sehingga dia ambil salah satu untuk diaku jadi istrinya, saya paham. Jadi poligami itu untuk kepentingan sosial, tidak untuk kepentingan nafsu pribadi. Kira-kira gitu ya. Nek Kanjeng Nabi pancen wong sesenengane wong wedok, lah kok sing dirabi kok umur 59 ireng tuwa tembem pesek. Walah jan. Ambek golek prewan. Nek pancen senengane wong wedok, gitu loh. Jadi saya tidak percaya Rasulullah bernafsu sebagai laki-laki seperti itu. Tidak masuk akal. Setahu saya Rasulullah ya urip karo Khadijah, bar kuwi urip karo Aisyah. Yang lain-lain itu pengakuan sosial untuk strategi kebudayaan. Gitu, daripada rondo nganggur mending diaku bojo. Kira-kira gitu kan? Salah satu contohnya ada seorang negro umur 59 tahun diperistri oleh Nabi untuk supaya kemudian orang tahu efeknya. Itu desa adalah supplier budak. Jadi semua orang-orang kaya mencari budak di desa itu. Sejak Rasulullah mengawini salah seorang wanita itu, tidak ada lagi yang berani mencari budak di situ, sehingga Rasulullah membebaskan masyarakat dari perbudakan. Jelas ya? Ya, jadi konco-konco sekalian, kita ini bukan bener-beneran, kita ini berbuat baik, berlomba-lomba, fastabiqul khairat, gitu ya.